Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder, berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi wawasan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun komunitas paguyuban ingkang begja rahayu. Selamat berhari Minggu. Dinten menika kula panjenengan sampun mlebet ing Minggu Paskah kaping 6. Mugi-mugi semangat Paskah tetep makantar-kantar wonten ing gesang kula panjenengan. Awit Gusti Yesus ingkang sampun kersa sangsara seda sinalip lan wungu mulya dados lambaran, dados cekelan anggenipun asung paseksen menggaing sih kawelasan lan panebusan dalem. Dinten menika lumantar Injil kula panjenengan kaparingan wartos Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid dalem, panjenengane bakal nilar para murid sowan marak ing ngarsaning Allah. Lan para murid temtu ora bakal ditinggal dhewe dadi bocah lolo kados tiyang sing wis ora duwe sapa-sapa. Sabdo dalem Gusti menika latar belakangipun bojone pungkasan. Gusti Yesus paring sabdo maneka warni ingkang ruwa, lan ing dinten menika paring pitedah bilih para murid dalem tansah tetep kaampingan dening Gusti kanthi cara sing beda, boten nunggil sacara fisik kados ingkang sampun dipun alami para murid rikala semanten ning sacara rohani. Nah, kados pundi anggenipun Gusti tetep manunggil kalian para murid dalem? Monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Wawasan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 11 ayat gangsal welas ngantos dumugi 21. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene, yen kowe tresna marang aku, mesti netepi dawuhku, lan aku bakal nyuwun marang Yang Rama supaya kowe diparingi juru panglipur liya, yaiku Roh ing kasunyatan kang bakal ngamping-ngampingi kowe. Jagat ora bisa nampa panjenengane, nanging kowe ngerti marang panjenengane, awit panjenengane ngamping-ngampingi kowe. Kowe ora bakal dak tinggal kaya bocah lolo. Aku bakal bali maneh. Sedhela engkas jagat ora bakal weruh aku, nanging kowe bakal weruh aku. Awit aku urip lan kowe uga bakal urip. Ya ing wektu iku anggonmu bakal ngerti yen aku nunggal ing Yang Rama lan kowe nunggal ing aku, lan aku nunggal ing kowe. Sing sapa netepi lan nglakoni dawuhku, yaiku sing tresna marang aku, lan sing sapa tresna marang aku ya bakal ditresnani ing Yang Rama. Apa maneh bakal dak tresnani lan dak wedari diriku.
Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika paring pitedah boten namung kagem para murid dalem rikala semanten, nenggih kangge kula panjenengan sami anggenipun lelana gesang ing alam donya. Menapa malih yen kula panjenengan nyuwun sewu wis dadi kaya bocah lolo sing ora duwe sapa-sapa meneh, ora ana sing bisa disombat-sambati. Kadangkala kula pinanggih kalian umat langkung-langkung simbah-simbah sing sampun lansia, sampun jompo wonten ing griya namung piyambakan, sedulur-sedulure wis ora ana kabeh. Ning ingkang elok simbah-simbah menika kendel wani gesang piyambakan wonten ing griya lan nglampahi menapa kemawon nggih piyambakan. Yen kula suwuni pirsa, jawabanipun nggih kula mboten piyambak Rama wonten Gusti Yesus. Nah menika jawaban sederhana ning yen dilimbang-limbang sakjatosipun lebet sanget. Kados pundi simbah-simbah menika pitados bilih mbok sacara fisik menika mung dhewe, ning yakin bilih Gusti Yesus tansah ngampi-ngampingi gesangipun. Nah menika sing dikersakake Gusti lan dados pitedah dalem Gusti dumateng para murid ing Injil dinten menika. Awit menapa sajroning 3 taun Gusti Yesus nunggil kalian para murid lan para murid dalem nggih tansah nggadahi pengajeng-ajeng, tansah gumantung, tansah sumendhe marang Gusti Yesus wonten ing maneka warni bab. Kanthi tembung sanes para murid menika nunut mulya, nunut populer, nunut kepenak nderek Gusti Yesus. Lumantar pakaryan-pakaryan dalem lan sabdo dalem, gesang dalem Gusti, kathah tiyang sing nampi panglipur, nampi manfaat saking Gusti Yesus. Lan sedaya ditindakake Gusti Yesus. Para murid mung melu ngancani, ngrewangi. Nah, kula panjenengan saged mbayangake rikala Gusti Yesus jengkar utawi nilar para murid, menika sing dadi perkawis. Siji-sijine sing dadi pangarep-arep, sing dadi sendeyan, sing dadi tanda kutip sumber kabegjan ilang. Para murid temtu rekoso kados bocah lolo sing sampun boten gadah tiang sepuh. Naminipun anak nek isih duwe tiang sepuh kan isih ana sing kanggo sumendhi. Mbuh bapak nggo pepak-pepak utawa simbok sithik-sithik nggo tombok. Ning nek sampun boten gadah tiang sepuh, arep sambat karo sedulur wis sok-sok ya pekewuh, apa meneh karo wong liya. Menapa malih le sombat-sambat wis bola-bali. Kejaba nek ora ndewudel utawa raine rai gedhe. Temtu yen para murid kados bocah lolo, mesti ya rekoso banget, cilaka banget uripe. Pranyata nderek Gusti kuwi ora gampang. Pranyata ditinggal Gusti, Gusti ora tanggung jawab, mung ninggal prung. Begja sanget lumantar Injil dinten menika Gusti Yesus paring pitedah lan kasantosan bilih para murid boten ditilar kados bocah lolo. Gusti bakal tetep ngampi-ngampingi kanthi cara sanes, injih lumantar roh kasunyatan, roh ingkang dados juru panglipur tumraping para murid. Roh menika injih roh dalem Gusti Yesus ingkang sampun nrabas watesing wekdal lan papan saengga saged ngampi-ngampingi para murid ing wekdal menapa kemawon lan papan pundi kemawon. Lan boten namung para murid 12 utawi para murid dalem sing rikala semanten pinanggih langsung kalian Gusti, ning nggih
murid-murid dalem Gusti sing nampi wartos saking para murid dalem ngantos titi wanci dinten menika. Awake dhewe ya nampa roh ing kasunyatan lumantar sakramen baptis lan dipun teguhaken lumantar sakramen penguatan kapenuhaning inisiasi Kristiani. Mugi-mugi kanthi semangat Paskah kula panjenengan wantun nglajengaken pakaryan dalem Gusti kanthi sumendhe ing Hyang Roh Suci. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.